sebenarnya itu soal pekerjaan. Tapi bagaimana kita menghasilkan uang ngono lho. Ya ora ngono kuwi. Lah nek kerja mobil Fortuner nek rasa numpaki gendenge ngarit. Gerobak. Bela kae nek mau jagung sapa kae? Parani ae. Nengak aku. Surprise, motherfucker. Kira sama aku kan kau. Apa jajal parani ae lah. Kok wae ngarite. Alah mau ngantuk tapi ya. Wah, lha iki ciyo lho iku. Oh, wedang putih kan. Apa ya iku? Wedang putih yang ora putih amben ora betul iki. Jajal aku balik arit mau wes lah aku. Ora nyotone. Toyo. Aku nek anu Kang. Rabies omah aku. Mboten. Bukan rabies. Nyoto iki. Bro. Wah, bune ngene iki. Ciyo iki. Kacamu sama abok iki opo iki? Wedang yo. Mabuk kowe yo. Ora. Tai, balik ana golek mamakmu engko. Ai. Iki lho Kang apa? Arep jeruk. Kadoyan aku jeruk. Halo, tak kandhani. Kandhani iki. Kowe tak kandhani. Indane apa Kang? Lelakon ning donya iku mung sedih lho. Lelakon ning wong urip ana ning jagat kuwi paribasan ana wong sak gebyare patih. Nanging lelakon sak nyatane Kang Kar dumadi ana ngloko baka tegese ana ning dalam buka kanayon tumindak tansah sasar susur. Nggih. Ya, kancane go balik pesane golek mamake engko. Digugah-gugah. Mat, balik Mas. Balik. Kowe Iya, iki balik. Nggih. Mana balik? Coba. Kowe kerang masakne wong tuamu ngono kuwi. Ono mbak mabuk. Ciyo mau ketinggalan. Wis Kang, beneran. Kudulmu sebelah. Ngolak jane iki. Jajal saiki lah. Wah, gue ada arcik ini rasanya. Endas kelamun ini. Yo, bahasa itu kita nanggung. Cak di sana ya. Wait till you see the. No. Salah. Menungso malah tunggu ngono. Karena piye? Tinggal mulai aku. Kira malah wis ngarit mau. Sekarang cerah. Apa iki? Nangis. Lambatan. Wis sore iki kono iki. Lha sing suket turung, Kang. Wong, Lebih ta, Kang? iki kamu kok main das kamu apa iki? Tene to? Iya. Ya ngelak ngarit.
pantes kowe turun. Yo energi rasane. Energi yo kene bagi kok tambahi ini nek karo mudut dari saiki ora apa-apa lah. Iya, enggak apa lah. Ngarep iku ora apa-apa ta, Kang? Enggak apa, aku Aku turun. yen cerita saiki iki. Enggak apa kok. Aku harus balik. Ngene lho, Kang. Pripun? Aku arep iya ngomong gak penak aku arep sampean. Ngomong ae. Gratis, enggak kuat. Aku kan nek iya aku iki jatuh cinta ceritanya. Weh, ojo jatuh cinta karo cewek. Mari ngapo, Cak? Iya. Ini. Mari laki-laki di mata perempuan itu selalu salah. Lah piye supaya bener ki piye kan? Yo, kuncine angel. Tapi anak lanang ganteng diarani playboy. Ya, Lah nek lanangan elek diarani rapayu. heeh. Nek lanangan sugih direk kanthi kere, ngono. Memang benar ngono iki. Nek didukun ning ngono piye kan? Dukun santet. Olah apa ora? Kok mboten napa-napa nek itu anu iki. Kersane mboten napa-napa. Saestu. Iya. Aku malah pesat ngono kowe bar Iki efek kuwi kan. Apa energi ngono to rasane. energik ning ati. Duk duk duk. Lha iki jane wedang putih. Apa pikiranmu ae sing ra genah? Neng ginjal kuwi ya. Iki arep Ginjal apa ati? Ginjal. Alah bar loro ati. Oh piye ya? Heeh. Duh, rati aku kenangan. Ngomong jujur ya kan, berarti bakat apa ya? Di ketinggian murah tua. Gue? Nggih. Alah, jangan semat-semat. Ngomong karo enak karo diuduti to, Kang. Nah, diuduti iki. Adoyan apa rokok putihan ini? Enggak apa-apa Kang. Biasanya lintang mutih apa rokok bungkusan ini, Kang? Aku nih serutu aku Kang. Serutu. Badine kae Rasa ora nek putih ngene iki. rasa sak kekuat tali kae dudut. Coba iki rokok terbaru iki, Kang. Ini biru. Oh, rokok paham. Penting di nomor sik, rasane piye? Ngomong enak ora? Baku apa iki? Rasane koyo mbene bejo sene mbene kang bejo iki. Piye? Iki mesinnya golek iki nek pojoke warunge maknya iki. Rasane koyo sarung ketang. Apa ya to, Kang? Wih, lu kok to Kang? Ya saiki. Duh. Jaluk. Rumu wange. Duh. Sini aku. Ngene lho, Kang. Aku yo jarang megawe. Dene nek kon tuku rokok Suryano ya ora ndek duit di sana kuwi. Eneng ya iki piro paling. Bisa eneng kan dicontong-contong ngene iki. Tak kandhani yo. Mumpung sik enom. Iya. Bekerja keraslah sampai tetanggamu tetanggamu bilang itu adalah hasil pesugihan. Oh, jadi kowe sing ketemu pesugihan kae, Kang. Saiki Aku ambil bang karo nang ngetari ning gue tarani kan lho. Apa nang ngetari ning gue pesugihan. oh, Padahal ning omah lho pintalan dhuwur. kowe nduk. Deremu mobilmu 10, Kang. Wah, tak delikne wis roman. Mobilmu? Heeh. Lah pekarangmu jare mbo-mbo. Pekaranganku sertifikat sak koper kang lemari. Terus Emas 3 dus bojomu papat apa siji, Kang? Apa rong di bojo? di bocah. Ah, lah kuwi golek wedok sing iso nrimo lambimu sing tuwek iki. Kudu suwek. Nrimo apa anane? Lah apa gelem? Saiki lho cah wedok nek lah ditumpakne Honda Jazz yo mlirit. Duh, lha iku. Jare mobilmu 10. Kudu ndak jes. Lah apa? Gane tok. Banet tok. 10. Ya Allah. Sik, kan jelas. Delokne kowe pakai ketok. Ngene kan? Oh. Koyo uang. Beneran. Delok-delokne wis rada sore kayane, Kang. Mendong barang. Nek
balik piye aku iki? Sampeyan terus ning ngarit. Aku balik ae yo. Ora terus ning ngarit. Wis gak usah ngarit. Lah sapimu piye mbok pakane apa iki engko? Tak pakani godhong pring. Dongpring. Kayak keloloten piye? Gak apa-apa. Kuringe lho. Tak tarik berkati. Ayo kene sesuk anu ya Kang. Aku nyeluk tolong ya. Oh nggih. Anu tolong anu nek ngejar-ngejar sampe itu aja teman-teman enggak stres. Ayo mulai. Iki wedan. Nek ati iki sak krasa lho. Ngomong-ngomong. Yo. Tak tonton sik kabeh. Sugeng dalu ati sing biyen tau ngelarani wis suwe werarene welu ngomong masalah sepele sadar diri. kowe golek liyane